padha ngedian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua. Engko gak ugek-ugek gak wis. Wong anggere susah seneng kok meng. Blek kedua sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter kan dijayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Gustina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditokke njaba. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tantang ayo. Nek ndi wong neter kadejayan, ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nek ndi pamane wong neter kadejayan, nang njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo, nang Plataran Karangkademan ayo, tak jerake lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsu Kurawa? Blok gegeku satulita. Lit. Mel. Nek sampeyan paring pangandikan, salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk, ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji. Napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Wonten sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Bloko Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasi enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akeh padha minggo dalan lha niku nek Pandhawa mboten mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candhala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo
isining dunya menika mung merna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar. Nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng ciloko, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah, caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menunggu dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah taun, gedene setahun, munggah 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan, angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak burunge. Napa sing kula gayu niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti kungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubuk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate mung batur, kula niki mung ponakawan. Kok arep duwe pangangkah sing dhuwur. Derajat kula ponakawan, derajat kula batur, pangangkah kula ya mung saukur karo derajating batur, mung saukur karo derajating ponakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepe angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Sak suwene kula tepung kalih Pandhawa, sak suwene kula momong Pandhawa ngetutke pendhawit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alur, ditendang ngidul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung bahan jaluk tulung. Rumangsa diajati dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukno kae, tulung jupukno kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi, langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe selo aku tulungono barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak teng ati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah uyah. Mula josok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya.
mangsawang bocah ini ku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa banjur besok kapan Siwono Yontoku ngene bakal rawuh ning negara Ngamarta para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoko mengkeriyen den niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning dat kamurweng dat kula nembe manekung kelawan dewa kula nembe mahasinga sampun kelawan dewa ampun kleru lek kula mapakke awak kula nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine ning sing wigati mang tenggo mawon mang tunggu ku nek pun entuk sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi niku anut karo atine Badranaya Ndara Sidhem jroning pasewakan padhokung tanpa sabawa aduh Gusti tingalono kegek satu mito kaget aku tak kira karnaval karnaval apa pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan karang kadempel iki piye Petro kok sik to mbok dimatke sik to pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai King menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Tata jalma sak tatan ing jalma watah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh tahun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman ngawur bapak Sariman biye animan lah Petro ini ngomong orang cemping pecotet aja nolok garing kelingan ora kuih ki anoman nek ora kleru lho pak ini ngopo ya isi hurep iya kopo kue anoman Kiai Semar leres kue ngabdi pun anoman Kiai kue pun senggono kula pun mayang koro Kiai Semar menapa tasih kemutan anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki maha agung Gusti iki maha ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ring sambikala kemarin lu ngaturakan sembapa ngabekti ku lu kunjuk Kiai Semar iya tak tompo pengestuku tanpa nono ya man lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingka santusan bener bapak anoman anoman lo garing waduh samet man pengestuku pun keluaran lo garing ngilu jeng bekti ku lu kunjuk ngilu lah iya tak tompo pengestuku tanpa nono lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingka santusan prayogakno ya ini sampun boten kirang prayogi selamat man anoman Kilura Petro. Wilujeng kilura bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ing kasantosan. Sopo karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilura Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek biyen sampun sami pejah. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Kilura Petruk kalian kula nulo garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Kilurah wah jan wis mati kabeh to sampun
kaya munyuk sing raine wedhus kapimindo kaya ya wis mati sampun ki lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kaya cacing kanil kaya ya wis mati sampun ki lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantung kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pengestripun dipun paringi berkah yuswa panjang ki lurah. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Lujeng ning sami kula mboten kirang prayogi ki lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok. Mbok ya, Man, ngono apa mung kok Nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ado ra ento. Pengestripun ki lurah Bagong wilujeng. Ki lurah Bagong to menika. Heeh. Wah. Kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang Nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih kula ora. Heeh. Selamat kowe pengestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pengestunipun tasih waras. Ki lurah Bagong. Untumu ya ijek wuto tasih. Ora ono sing protol. Mboten ki lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi ki lurah Bagong. Senggono kulonan dawuh ki lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun ki lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun ki lurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun ki lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel ki lurah Semar Bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian kelurahan Noyontoko. Iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten ki lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan sak pengeripun ki lurah Semar saking negaring Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anginipun Anandang Sungkawa Anandang Rudatin pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama tumunten satu giling wanci dawuh kalian kula Anoman mulo padinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati. Lamun ora kedhuga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negaring Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Lenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengika parenga. Kula boyong wonten garing Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar mboten keparang tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya Semare koten prayitna smuriris Semuri resiko balik titiyoni gondoyoni Tosonyo purnomo sasi Ing Bong Kok gareng aku rangin piyo popo lah kok Karang kadumbel kerawan priagung priagung Iki sing rawuh kok kaya
Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Gong sing ayem dadi geger, gong sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa to? Suudon. Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis to, tetan piye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tan sami nang ngaring kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula, iya Semar ndak tampa. Mremban bekti kula katur Mremban. Gareng gak tampa pengis tuku tambah nono ya nolo gareng kula pundingga jimat paripe Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nolo gareng gak tampa bekti kula katur Mremban iya Petro tak tampa pengis tuku tambah nono ya Petro nggih kula pundingga jimat Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunju iya Petro gak tampa pengis tuku tambah nono kula pundingga jimat Mremban Durna bekti kula kunju iya Bagong tak tampa. Nadan kowe tak pandhakmu elek karo aku. Ning gandeng kowe derajate kamu lo ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya, Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhakmu sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih, nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Mremban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ing dadi napas sasat ing dados riwe, wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prapaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon urip ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi prataku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tau coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya wing kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosak kaya ngono tak kanggo wae.
Kowe kepengin nganggo sumeng sing gedene sak kurungan jago, mongko dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang Warsata Kurawa. Iya, Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendra. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kirak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nglawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam badang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabu saben dina kelakon. Aja ming penyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan ngono ku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Metrok piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edan ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung kesrimpet-srimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal kesrimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip ming gumantung karo nggone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso
sing kokean derajat pangkat, kokean bondo dunyo, wekasan mripate buta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo dunyo. Niku pirang-pirang. Ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo dunyo, yo tetep tuwajuh ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula landhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong, niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa? Eh, mangkir yen. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kini adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangat. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bagawan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Oh, Kurawa sagah bumi angos Karang Kadempel Semar Bhatranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampake bumi angos Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel iki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya, iya. Dul. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel.
Nek arep bumi angkos karo kadempel ateges kuwi nyang sarake kawula sak karo kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Neng iki Linmas karo kadempel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan karo kadempel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku wis tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis dipendak dina tanggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, hm? Nek ngono wis pancen wani karo bakal turu. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Bodronoyo, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sakjane edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora blek kedua gak blek kedua engko gak ugek-ugek wis wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit mel ndeng mel lit ki ngono Bagong mulai elek ora ah sampean ngopo lho nek ngono kok wani karo Bagong terus sing tak wedeni apamu ah ayo pancen kowe wani karo Bagong terus orang yang keren, bapak ini mau nekir kan dikayaan kau bisa ngalaki Begawan Durna, bapakmu selamat orang lak boyong dan gerung istina oke, ramah masalah kau nantang karo aku, boleh silakan kau bisa mbak boyong Semar Bodronoyo waton kau bisa ngelangkai kuandane Petro lho, gong aku orang ngopo-ngopo ya lapa-apa minggu tantang-tantangannya kok aku mak teratap ya, kau jiri ya wangnya ngelanggai kuan dari Bagong metu jawa biye metu jawa nandani ya mbak nek wis resmi wis ijab ya josok ditokin jago kuyo rapi dosa mana paham ora we paham nah saiki abike nek tantang-tantang aja muni metu jaba tanah ayo nendi wong neter kadek dayan ngono ora kok metu jaba saru ngono nanti pamane wong meter katetan neng jowo ayo ah kowe mesti metu jowo ayo neng prakan kadang kadang ayo tak jereke lagi mesti gawe masalah dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to gong ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon ora Durna kene ora Durna kono anggere ning Durna ora iso jak rembugan apik-apik anane mung arep gawe kisru ngono nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus ha iya neng kowe ora ngerti Durna wis sumbar nggawa Kurawa aku ora ngopo-ngopo kok ngiwangi reng ayo perang reng ora sudi aku ora ngopo-ngopo kok ngiwangi perang apa awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh modar wah lha kowe ora omong atro Kurawa 100 to 100 waduh cilaka iki modar iki aku ha sak karepmu tandang ngono dhewe rasa kuwatir man wonten dawuh oi sayang karo aku ra man. Iki lho tresno kali Lura Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku
Loh, nopo tase? Teseh, iseh. Katok munyoki bedolo katok uang. Katok munyoki bolongane telu. Inggi. Sing mburi nggo buntut. Lah inggi. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira mere-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para soto Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Mriki ngestakaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani kula ora bagong menawi para Purawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangka inggih pun senggono. Sing ati-ati ya Anoman mriki mistaken dawuh. Monggo ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak Wanton. Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Dewe jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman di derek awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake sudo kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku ta kowe? Ora deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo, di pikiran ke depan ini piye, duwe yang kegayuan tuh rencana ini piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah? Kowe sing tumandang. Oke, oke. Tak lakonane, tak labuhi pati Pak. Rasa kuatir, wes. Neng nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing medhoke. Rasa kuatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming lara nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki jane ming mungan mengen mungan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh, Petruk. Nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing ngaradan. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Eh, iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, tu.
Setia Tuhu dengkulmu melocot tuh ra. Durung mulai rimbuane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya to, Lur. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Dolele dolele telelo. Dolole te. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Datan ngawuso manjing mboten gobet sanggar sangarup. Kemampak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Ngong kebabangnya munggu ngaloko. Ngong iladalah iki Bagong manjen wis diantepi tenan gini bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku kan boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Ponokawan. Kurawa menang karo Pandhawa iki ora ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ngono ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsu para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsu Kurawa, sing tak wedeni apamu? Woi, burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu, sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhekmu nyok. Lho, ledhekmu nyok. Iki ngertep apa ora? Anoman ya Senggana. Ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora ngaku wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon. Urung tahu, iki Ijen tahu ya, Man. Sampun ati. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Iya. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng wae kok tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kau mundur, aku mundur. Ayo, ditata iya iya. Mbut, ora. Ayo, satu-satu. Mo. Ora wani gini. Canggih leleng. Tengok dua, Man. Kene, lungguh dua kene, ora nang isor. Malang kerek. Ini. Kui kesur tayu maju, di atas lainnya. Dis. Ini. Ayo, kaya minggat, coy. Iya, iya. Pate kok diingat-ingat kira. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha dok nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo, kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa mlai badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Ih, tandang ngono. Anoman ora minggat pecah silamu, para majul gane ngati ku hatin Surtayu.
rasa pamer. Jebol dadah luar wah mati kok hutbat wajar Thank you.
Ngincen apa? Ngincen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ucarane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset. Kuwi nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Wuh, kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun, gelem. Maaf. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Aiki. Rada abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Lek ngono kaya angin ya. Heeh. Eh sebul. Nah. Ayo terus. Rono kabeh. Men aku ora muni. Coba menamu. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok kabeh. Udu tai. Enggak dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke, ora apa-apa aja di ngono iki.
Tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Mana iki aku semua dijaluk lho. Wop, cedil ora. Sidik, emak. Ndak ora iso mbekel. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lihat aku sempritan endi? Hah? Lihat aku sempritan endi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ning cilik. Komeng kaya cecak. Meng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businge ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sura mlata, jaya mlata. Canda ora we. Kok melayu ngopo? Doro-doro gati. Aku wegane muncul kowe. Hah? Aku mana yang muncul kowe? Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Hah? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu gendeluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin jumpa aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu anoman, leku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Oh, haram. Dipleset ke anane aku lo sani gelute musuhku lo aku mau nek gelut musuhku ya kudu gelem ora gelem tak ajar tak polo neng kene oh ketel paksa iki aku iya iya di pandanganku jeblok jadamu waduh yo iso ngalake Petruk bumi langit tangkep yo matek dene aku yo modal we lemuk remuk weh remuk biya isi ngadek ini kok remuk gawa gaman kowe kok ampuh tuh lho kalau jenenge anake Semar kok rambuh kira ayo ngisini-sini tuh golek gaman oke tunggu sini wacok cilamu tiba no ucak aku kiai bendo iya iya tahu tak gue nyolong kambil ping telu lah kunangan iya elok cilah apa tak gue cilah tenan apa kecek ketel ora ngerti aduh gelaji cilah tiba no ora bakal di modal gue ketiban kiai cencu
Apa? Kiai Cenco. Modal semplot jilamu. Edian. Tiban cetok. Ya. Pusaka kamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucuk omong nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping babat. Ya. Edian. Apa-apa ya? Tukang rasa lah barang kok dipatek hubungannya itu apa wayang kok karo tukang tapuk kiai daimatu sandal candal jepit ini lekung jepun yang mejit mulanya ada hilang ini kue-kue ya sing nyolong matek jadi aku Edian Pedro Pribon. Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halia dolma gati belangane pocot-cotok ulungan yang nganti kalah-kalah Petro wilang bebarang. Ayo. Diplecani biayi petalangan cuman ya kain yang nganti aku kalah-kalah kue wilang izin mulai nenek golong aja. Halo. Mati lho Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati lho Pak. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepas kito mbak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula man Anoman ngamuk. Napa ya man? Ya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah man. Niku pancen hukumane cing gawe ulet. Gak isa ngono. Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae to ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine lho. Aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok oh, kula ngicol, kula ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkul saiki tepungane walok. Warok cengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo Ben. Wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati aku. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata tangan Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora?
Dirsasana urung maju. Dirsasana maju kalah karo Anoman. Ora sang ayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem njak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek min sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo. Udu giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Iya, guys. Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Eh, sampai naik dhewe mulai kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru nah ya. Kowe iki ora edan lho, Jon. Aku ki Pati. Weh lah malah marang krik, mati. Iya, ora. Ora, Pak Tratap aku. Ora marang kowe iki lah dadi wong menangan ya Pak. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu, antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Yo. Nggon mburi yo kena. Nggon dodho mireh yo kena. Yo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau gugut, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Yo, celekit suaramu. Yo, ayo. Mburi kok piye, yo? Iya, aku ya wani nek koyo ngono. Ya ayo. Wong buri wae piye ayo. Lho kok minggelis ya ben. Kaya kula niki nya dimate. Muri wae piye nya. Lho dodo kok nya. Ngono lho. Ha iya iki ya iya kok. Nya ayo. Muri wae piye ayo. Kaya kula niku lho sing dimate tenan nya. Lho iki ya iya kok nya ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ayo. Ayo. Ngantem mau diare tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Tetep ngajak menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Ayo. Oh, rame. Ngati-hati lho, Tro. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet.
Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kudaku ra yo. Lho kok saya lirih, ha kesel. Oh, yo. Aja timpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Jujur ngene ya. Nya. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda. Kuyo tegel men to kowe, Bang. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang muda-muda. Besar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Reka ayar nggugah dosa sono malah kesun jombaya Kakang Prembantuna. Depate, mami ngir, bom ya mbak. Panalingan hormat jaring ratri benang gak jangkani roka pisanan ngong haneng perang proto yuto ngong ayo nanti sing seneng anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane Kyai Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku? Pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Raturing ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngadu penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit.
pindo kumbang hang ajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngending gone. Kentas malu gimbal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salah dati wana karepmu piye Semar kowe mau matur karep aku yang tau bakal ono atur yang mbok atur lagi marang Begawan Drona kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar sapa-sapa kepengin mboyong Semar milai woyo rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil menikah mboten prayogi mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wengan dateng kula sinten kemawon saged mboyong dateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menikah dipunaturaken Semar piyayi menikah ajeng kula omong selaminipun gesang penembahan tan Samar pamoring sukmo sinukmo ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking kong lole entos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi ala salah dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Drona yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badrana ya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang Negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pemban ya Badrana ya